Yo Mega ngadeg yo. Ngadeg Cahayu yo. Ajeng tanglet kula niku. Takon piye? Jenengan ki remen coklat ta? Seneng. Yakin? Seneng wae, apa arep ngeki? Iya dong. Ya. Ini. Bilang sih. Makasih. Sing apik. Makasih sayang. Ya oh. Ah oh. Aku. Terus Monggo nunut niki kangge Mbak Suhin. Kare Mas ono lebokke to. Bali meneh. Terus Nun ngapunten klentu. kirang kathah ajeng kula tambahi. Lah. Tenan ora? Tenan dijaluk rono tambahi do tak buka tambah lagu. Alhamdulillah. Yo, heeh. Langsung diklasike wae. Yo. Ana Mbah Darti. Yo. Mendo lenggah sikik. Para ibu-ibu warangganane. Oh iya. Wah iki sapa iki kok? Wah iki dalange pun rawuh niki. Iya. Dalange wis rawuh. Iya. Lah iya ki isih ana cerma. Iya. Nggo Mbah Darti mengklasik sikik. Ya, mijil. Ya. Yo. Yo Mbah Darti. Mbah Darti ki yo nek klasik ki yo apik, Nduk. Yo apik, juara. Yo kretek po filter. Wis sak nemune. Yo. Oh yo. Elok suarane elok. Iya. Ya meng nek apa nyuarani aku sok elek ning sok ora elok ning sok elek. Oh, men ketok ya. Hati-hati, Pak.
Nggih. Ya wah alhamdulillah. Antusias penonton ora ing tlatah kene luar biasa. Luar biasa nganti ana sing menek lho. Iya. Penekan nempyak. Iya. Hati-hati barudan lunyu. Iya. Kapan udane? Mau awan ki lor udan kok. Iya. Mbuh nek kene. Lah ya mbuh nek kene. Ya iya. Nggih saderenge kula atur nuwun kula nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, kula nuwun wonten ing tlatah Dusun Jetis, Desa Pacarejo, Kabupaten Gunung Kidul. Ya, matur sembah nuwun. Heeh, kula nuwun nderek Gladi Wanuh. Ya. Kapanewon semanu, kapanewon semanu. Ya, matur sembah nuwun. Mboten kathah lumpen kula ngaturaken matur sembah nuwun sanget dumateng para panitia bersih Dusun Jetis, Desa Pacarejo, Kabupaten Gunung Kidul 2022. Ya, terus ana seksi-seksi ya. Terus seksi konsumsi. Ana 1 Pak Paidi, 2 Pak Matiran, 3 Pak Pagiran, 4 Pak Sugito, 5 Pak Ngatiman. Ya, wah janek kon dadi seksi konsumsi ku ya nomor 1 ya. Karo ya wis nek konsumsi ku pokoke nomor 1. Ya, hidup madang. Muga-muga tansah pinaringan sehat bagas waras. Amin. Sembodo sing digayuh lan kelakon apa sing dijangka. Amin. Luwih saka sing taun wingi-wingi. Lan taun sing ngarepe luwih apik meneh, luwih sangsaya guyub, sangsaya rukun, sangsaya kompak. Ya sempak apa kuwi? Semangat dan kompak, ora mikir werna-werna sik. Iki ora kok werdine saru ki ora ning kuwi pedoman hidup. Ya. Heeh. Semangat dan kompak kuwi mau. Ya. Lah iya, ayo nepungke para sinden. Ya, sinden ditepungke terus digoreng. Saka wetan dhewe kono ana Bu Trinil Sudarti. Ya, kono ki wetan kayake. Nggih, leres. Terus mengulon ana Bu Liliawati saka Nglebak. Ya, mengulon ana Bu Tarni saka Nglebak. Mengulon ana Bu Tia saka Randusari Watu Sigar Ngawen. Terus mengulon ana Mbak Niken 2 saka Semin. Terus mengulon ana Mbak Anggi, ya cedhak kene Mbak Anggi iki daleme semanu ya. Ya Pacarejo kaya Serpeng kayake. Nek ora kleru, ya bener, ya. Terus mengulon dhewe ana Dik Mega, Dewi Mega Prastiwi. Ya saka Sawit Gombang Ponjong Indonesia Raya. Lah iya, ora sopa-sopa iki. Ya, iki bengi iki ana bintang tamune. Ya, sapa? Mbah Syekh ana karo Mbok Suhin. Ya. Aku kaget, Mbah Joni rene iki rawuh mrene berarti Mbah Suhin minangka bintang tamu. Ya. Diaturi munggah panggung. Ya di srepeki wae. Ya, iki dagelan sepuh. Ya, Mas.
maneh. Ya, wilujeng dalu Pak Dalang. Kula aku teko aku rene kok jenengan dugi wau Piye dalang. pripun Pak cilika dalang Mula aku diarani dagelan tuwa lah dalange enom. Lah pancen leres. Lah jen Lah, leres. Mas Yusuf saya hebat. Nek kok saya cilik kaya kula mah. Lah mergo yo. Kokean jog. Lah. Dikurangi. Lah ndak. Dikekke wiyaga. Aja dipek dhewe. Yo nek nyogone iki dalang mono mboten masalah. Lah. Kowe Injih kula nderek pitepangan kisana. Panjenengan menika piantun saking pundi? Sinten jejulukipun menawi Nalindra? Injih leres. Menawi Wanudya. Piyaye kok bagus kaya ngene. Feminim jebule. Nderek pitepangan Kang Mas. iya kowe sapa? Panjenengan menika ibaratipun pria tanpa cacat. Wis. Menika menawi basa Arsono. Indonesianipun. Nek Jawane Jawane pria tanpa sanes kula ingkang mestani lho Kang Mas. Berarti rata. tanpa cocot. Tanpa cocot, tanpa untu. Mangkel aku. Ampun ngoten niku to kok njuk Aku yo duka. mancing-mancing. Lho pancen yo nembe pinangke sepisan menika kok Ana Jin. sinden ayu-ayu Jin Mas dituwake. Ampun malah sinden ayu ngerek kok nganti mangkel. koteko. Iya. Aku tak anu karo dalang. Ijin. Nggih. Sugeng dalu Yulimbo. Wilujeng dalu Mbak Siono. Yucange. Nggih pinanggih malih wonten ing mriki. Mugi-mugi kepanggih malih. Nggih. Nggih. Pripun kabare? Alhamdulillah sehat. Nggih, pokoke digawe sehat. Nggih. Panjenengan menawa sek mumbul-mumbule. Nggih. Hati-hati. Nggih. Ngoten nggih? Nggih. Wis gak wijik ngombe obat. Apa to? Ampun. Konjur ngono lho. Dumeh karo cah cilik konjur. Rene Iya. dipotuk wis. Oh wis kok. Ora sida. Arep motor ora sida. Nggih. Heeh. Nggih, dalu niki Jan wonten ketok ing serasi. Nggih. Ngaturke kula nuwun riyin. Nggih, wonten ing Ngaturaken dusun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sehat sedaya? Amin sehat. Nggih. Ya Rabbal Ingkang alamin. baku monggo bersatu. Satu bersatu. Anjir to? Anggere Kesatuan bersatu dan ki mesti persatuan ki anggere, penting. anggere, bener. Bersatu Gayuh ki apa-apa apik ki ya, nek Mas. dadi siji kumpul apik. Jos, tenan. Ora kok Nggih. jos ngopo? Lah ya apik ngoten Oh, niku. tarau nek ngobong paku tok. Nah, celok. mboten kok ya Jos. ngomong paku. Niki wonten dusun pundi Kang Mas? Niki jetis. Jetis, Oh, Pacarjo. Pacarjo jetis semanu. Nggih. Wah. Ingkang mresani ya ampun katahe Le wong kok ya ampun piye to? Kathahipun kula menika gumun santen Oh, ngaten gumun. lho. Boten saged diitung. Mboten ajeng kula hitung ora rampung 3 dina. Wis ora apa-apa. Iki arep tuwa ning gumunan. Nah, nggih gumunan. Menika dipun tenggani para Nggih, bini para lenggah. Sugeng dalu Bapak Lurah, Pak Newu, Ana pakmu barang. nggih wah komplit deh. Nggih sedaya sehat nggih Pak nggih. Iki kalih Pak Joni ki wonten lho. Nggih. Pakmu, Pak, Mang. Walah kok melu. Lah nek ora melu ora Semelang tekan kene apa? aku kok ya. Lah aku kurang bebas aku. Weh niku kula niku pun dipasrahke sapa-sapa lho. Oh tur ketoke wis budhek ya. Semprono iki. Karo lamun. Aja ngono kuwi to. Ora. Lah iya. Piye-piye kae garwa. Lah nggih sing garwane darane Mbok nyowo. Nggih to. Lah nggih. Nggih mboten. Lah nggih. Ora ngomongane ora awas kowe. Nggih, Nek nggih. yo ngancam ki lho. Lah dagelan tuwa isane kur ngancam. Oh, Nek diwaneni wis ra iso apa-apa. Lah nggih. Oh ki sih jejeg ngoten ora iso ngopo-ngopo lho. Ya nek sing jejeg Nek sing ora ya iso ora. Sing ora dijejeg-jejege kok. Pripun? Sing nek ora jejeg-jejege. Pun tekate sesuk tak solasi. Nggih. Niki dalang Nggih, terus ndi? niki dalang Ki Sugiran ugi rawuh. Oh, injih. Paring Ngatur donga kasih pamuji. Matur Ya, suwun. matur sembah nuwun. Wah, kaya dalang-dalang kabeh do mengestoni. Nggih. Heeh, atase dalang cilik. heeh. Ning kurang ajar wis.
Lho kok kurang ajar piye to, Mas? Tegese seneng aku, tegese wis wani ngono lho, wis Ora wani. ngoten. Nggih. Ana apa-apa ki nyambung. ngono lho. Nyambung. Ya iki sing tak Kula ya tunggu-tunggu. gumun karo bocah siji niki. Nah, aku ki apa-apa gumun kok. Lah kok ya ra entuk lho kurang gumunan we. Mbak bojomu ngepit nabrak ya gumun. Gumun aku. Lah, Gumun aku ora ngati-ati. Oh, jenise lamur. Iki dalu niki dalang-dalang dirawuh kok. Nggih, ngaturaken Sing gambar, sing gambang, sing gambar. Sing gambang niku Pak Sumar niku gedalang. Alah rasa dikenalke. Lah men tepang to. Iki mas kowe. Oh, terus Iki kok nglebak to nglipar. heeh, anu nggih. Apa lah. Lah, nggih. Cilik aku ki nang kono. Nggih. Kadong. Mas Terus Nar. Iki sedulure sampean. Mau ya mampir. Iki terakhir Bandi Mas Pur Lah. komplit kae. Lah. Nek ora sampean iki termasuk Trah Gunung Kidul. Aku. Wah iya. Lho kan ora tau dolan nggon aku? Ora tau dolan nggon aku. Apa aku seneng kowe apa? Lah nek dolan ki ora Apa ya ngomong kudu? seneng karo ora seneng lho, Lek. Wah, ngono nek didelok wong rak ya malu aku. Ngolah, ngono kaya. Nek ning kono kok tak gekke bubur wis to. Kaya Tur gaweke bubur. padake wong jompo. Rasa gaweke bubur weruh kowe wis kaya jenang sumsum. Aja dadi atimu ki gur guyon. Ah iya iki kok iya. dienggo panglipur. Heeh, ora Atau- Nggih. Lah nek umpamane sampean ki rak tak depi amit 1000, balungan rak yo mesake to. Lah balungan nek balungan glugu po jati ora apa-apa. Nek sayur niku lho, Mas. Nek balungan. Aku ngene iki gur guyon lho, Mas. Alah ket mau guyon ya ngece kok. Ora. Dalang-dalang dong nglumpuk niki Pak Lah, iki- Karsi, Pak Karsi dalang. Nggih, Pak Sulis Bronjong niku Pak Sulis dalang. dalang kabeh. Terus Mas Juwang niku ngedalang. Ya nek anu kowe medun ben diganti wong semene apa piye? Mboten lho Gus iki meng ngomong lho. Oh, dalange akeh banget. Nggih, dalang akeh banget. Oh, done ru aku. Ning mengestoni kowe. Sing ngrebah kuwi nggih dalang. Sik niki nggih dalang. Wis ora tak. Lah niki nggih dalang kok, Nak. Ora tak tekokke nek kowe. Lah niku ngrebab niku tau dionek-onekke wong akeh. Mergane. Ku ngrebabe ngetonangan itu ngaduangi. Terus saiki nek ngrebab le linggung ngene iki. Kelir ngono iki. Karo rada direngke omane ngene iki wae kaya ngono. Gayane niku dhewe-dhewe kok. Kulino jerengi pemean kok. Lah nggih. Lagehane dhewe-dhewe. Wis omah gumoh. Mbok yo men. Iki Apa-apa kok kanca-kanca ora entuk. iki gelo kae banget ya teng cekiki. Wis lah jebul ayu kene karo kowe. Kepiye? Ayu wis. Lah genah ngono yo. Wah, kok kowe pilih Kok milih salah siji? cah cilik kok pilihane ayu-ayu to ya. Lah iya. Endi sing kok pilih sing endi? Weh, lah kula Kepengin ngarep tuku cah apa cilik piye? ning iso mbedake ling ayu karo ling ora. Wah, iso. Wis Lah saged. nggih. Piye carane piye? Carane nganggo mata. Dadi motone tok copot. Carane iki didemok. Ditemetke lho. Lah ngoten. Oh, nggih. Niki enten pamundutan. Oh, nggih. Saking Pak Yadi, Mbak Triana, dekorasi dan rias pengantin Semanu Selatan nyuwun caping gunung kalian podang kuning. Oh, nggih. Pamundutan kah banget. Ugi kathah sanget ingkang sami Oh, iki mirsani mau ya lewat ana live titipan. streaming. Eh? Napa Ana niku? titipan ya. Akeh men ana titip. Ana tembang mbok apa to? Oh, Mau lah kan iya. wis dinehke aku. Heeh, terus. Nggih. Monggo nunut niki kangge Mbak Suhin. tenane. Ale masih ana lebokke to. Bali meneh. Terus piye? Nun ngapunten menika Klentu. kirang kathah ajeng kula tambahi. Lah, Tenan ora? Tenan dijaluk rono tambahi do tak buka tambah lagu. dikirane tambah duit ngono ya. Tak kira tambah duit. Duit ku ora penting. Lah sing penting. Sing penting guyub rukun. Seni iki nang rasa. Lah iya. Seni sentuhan rohani. bener. Awake dhewe nang kene iki caos panglipur. Nggih. Nek dinehi awake dhewe rasane kudu nampa. Nggih. Syukur Nek ora rasane Jaluk kok. Lah, ya rasa njaluk nek ora ya kebangetan. amplop ki ra penting kok, Ora Mas. penting. Sing Sing penting apa isine. nih? Heh? Penting isine. Isi ya ora penting, Nak. Penting dite. Jumlahe. Kowe nek aku isi ra isi tak Isi rese. Diwaca Mas bareng-bareng, Mas. jare aku tuwa lamur. Ora aku ora ngundekke lamur. Woh ditambahi. Oh ditambahi tenan. Heeh, molas. Mau ijo apa Abang? Aku ya ora buka. Mbok 15.000. Ora ngapusi aku.
Wah wong Wong 150 to 15.000 ayo lho. nek cara saiki piro 15 5 juta 5 gilu. Oh, 5 kilo. Ngono Ayo kuwi. dibaca. Kuwi bahasa job. Ora ngoten. Ya. Wis gawanen tak waca. Oh, iya, kita kayak kene nggih. Eh? Diwaos. Ya kayaknya ya aku kok sak ora tanggung jawab. Oh, nah. Ya wis tak gawane sik. Dari alumni 86. Nggih. Nggih. Request apa ki? Lagu Sesideman Podang Kuning. Nggih. Iki enten tak dadekne siji. Nggih niki wonten tambahane. Tambahane piye? Bubuk asmara ha iki. Lah niki nggih. arek nambahin niku. Gubuk asmara nggih enten iki nama. Dekke siji. Lujeng dalu Mazda, kula penggemar Mazda nyuwun lagu Gubuk Asmara, bawa duit Mazda kalih Mega. Nggih. Dibawani sawerane transfer saking Gumar Setia. Aduh, transfer aku ra ndek HP. Oh, enggak wong transfer kok lewat HP. Nomorku kari. Nomor apa sing kari iki? Nomor HP. Nggih, menapa Nggih. mungkin badhe pun rumiyenaken. Niki nggih enten sing ngersake Nggih. Sesideman saking kru PBKS Gatotkaca Gunung Kidul, saking Monggo Pak lho, Gito ngerti pun Muntilan. rahabi rumpiyen lho. Nggih. Ya anu nek oke disetelke YouTube bae apa? Men doleran ngoten. Ya ora ngono. Nggih. Iki nggih enten saking Pak Wahyu Dwi Ketua Panitia Sugeng Dalu. Nggih, Sugeng Dalu. Nyuwun lagu lali janjine sing anu Mega. Nggih, mangke Bawane nggih. pun Kentun kagem keluarga besar Kapanewon Karangmojo. Terus panitia bersih dusun Kedan Karang Taruna. 3 keluarga besar Daksinarga. 4 Gupleng Kentir ugi Kru Mazda. Wonten Siap. sing kentir barang niku? Non, Wonten sing kentir barang. enten kentira ki adol kaos. Nggih, ingkang pundi badhe pun rumiyenaken? Anu riyen klasik ri, anu sisan langsung digawe nek limbuan ki kan apa kesenengane para muda. Nggih, monggo. Jadi Podang Kuning langsung aja. Ingkang badhe pun ngaturaken sinten? Ahli permanuan Mbak Niken 2. Ya, Dek Niken ya. Sing ndi iki? Niki Lah niku sing dolanan nyanyi driji. dhewe. Rada sehat aku. Ini nak. Mlenis. Apane? Wonge. Oh. Piyahine lho. Melenos nek. Ora ana lambene. Sembrono lho. Kowe maneh wae kuwi. Saking apike ciut Oh iki lah lho. ya, dadi ora ketok. Cat katan cat ora ya Mas ya. Kuwi demit. Lambene we loro kok ra ketok to Pak Du. Wah. Lah iki lho ngisor karo Tegese dhuwur. Lah. Jenengan ki lho. Wong semono kok ya ora ketok Lah lho. nggih, nggih. Aku tak izin bali ya. Lah napa? Anggere ana wong ngomong kayak ngono kelingan ngomah. Oh ngomah nggih ndek lambe to? Hah? Ngomah ya ndek lambe. Ya loro. Isor dhuwur mau. 3 karo lambe sumur. Nggih, menika pamundutanipun Podang Kuning. Podang Kuning. Kuning. Iya. Anggo Napa bawa panjenengan? Ora apa-apa le wong yang agresif ya aku. Lah, kaya Energik. Raja iso-iso kan. Kowe. Lah iso lah. Lah ditantangke piye? Ditantangke lho. Kaya iso-iso. Lah kuwi gene jenjereng ngono. Tegese iso boncengke ngono lho. Oh ya iso. Oh iso. Ya ora wae. Ketanggo di kayak Ora werna-werna. ngedek sik. Ya. Watuk, Mbak. Nggih. Ya jem sik. Usume watuk kan iki. Hah? Usume watuk. Usum kok ya watuk mbok usum. Iki nek bocah ngene iki sampean nek ngalem kaya apa? Eh? Bocah ngene iki Aku wis ora iso ngalem lah persis anakku. Weh. Anakku ki ya menik-menik ngene iki. Lah tiru sapa? Kan iso menik-menik. Ora Nek le tiru aku mesti ora. Lah ngerti aku. Bapakne muntir kok. Berarti tiru mbokne. Tiru mbokne ya manis. Oh, ngan. Wah, karo kuali manis kuwi. Lah nang semut amendina. Iya, Nak. Ya, nanu-nanu. Nadyan wujud temong paksi. Sampean sing nerjemah. Lah ya kok najan Ya. wujude mung manuk. Najan wujune mung manuk. Manuk. Terus dirose bawane iki. Nek Ora tegel aku. Lah kepiye? Ngeke lambene yer-yeran aku. Senengane nglirek ah. Lah piye lambene priwo? Lah nek ora ki ya ngono kuwi. Kaya aku cepet tuwa.
Ora wong isih enom ngoten kok ya. Enom kemeruk. Jane iki Ronde untung. Aku jan arep matur ngoten ora tega lho. Kuwi ilang tedenge wis. Oh, nggih ra apa-apa. Lah, Lah metik kuwi ya Mas ya. Wong ora ngerti sejarahe. Sejarahe pripun? Iki to, aku turu ning dalan kerinan bar wayangan. Ana wong tuwa, nggo teken, aku tekene digedhoke ning cangkemku. Oh, Ada roncok to. Mangsane apa kok dikit? Bar kuwi tak gawa ning dokter. Nggih. Mbok. Tak ganti pasang untuk karo dokter pasang idel del del. Apike. Nggih. Aku jaluk ide tak ide palsu. Nggih. Doktere nesu. lah ya mesti Iki nesu. piye dite kok palsu ki? Lah wong untune ya palsu kok. Oh, lah. Ayo men jumbo kuwi ngono. Akhirnya didongkel meneh. terus diganti untuk apa Mas? Itu ondo. Tak rene untuk jaran. Wah, Untuk iya. Anda, aku kok pengen menek lho. Untuk Anda. Hah? Lah untuk Anda lho. Oh iya, rasa penekan lunyu. Kalau laline kaya Begawan Durna, Wah. Menan Sing jaran. menek ra yo. Begawan Dur. ya terus ke. Alos manis tormra ati. Kuwi terjemahane piye Mas? Terjemahane. Alus manis tur mraati. Nggawe pencuting wong. Oh lah iya dadi iki apik. manuke iki legi. Ya ampun nek manukku sok legi. Manuk kok legi. Manukku tanudan. Wedang kutan wedang. Iki pancen rado kok manuk kok legi engko teneh ono Lah manuk. iki lho asin. artine iki mau lho. Artine iki mau. Oh, artine. Lah, Alus basic- manis basic tur iki asin. mraati. Manuke iki alus tur legi. Kutan Iya. wedang. Manuk yak-yakan iso kutan. Kutan wedang jarene. Dolanan gelas barang. Ya. Iya nak. Ora anu lho, iki dalange isih cilik. Cilik ora gede kok. Heh? Apa? Gede TKT. Lah. DTKT cita-citane ya dhuwur. Nggih. Yo. Masa pinggan kula lana. Wis suwe anggone mider-mider. Goleki si podang kuning. Goleki manuk podang sing rupane kuning. Padha nggonku. Hah? Masa kuning? Nggonku manuke seneng mah ya kuning. Oh, podange udu kae. Ning nggonku Ketoke kok manuk kacer. du pleci. Oh. Wis ra gacor. Bar brodol. Oh, lah sisih kidul kae manuk apa? Ndi? Ketoke manuk utut apa blasteran apa, Mas? Aku tak urono malah disemoni Oh, ya. blasteran. Waktu kau muni empuk jeruk. Kuk jeruk. Manuk jeruk. Empuk jeruk. Manuk jeruk. Kaki ku geruk ya. Empuk jeruk. Manggon aku kae mah jago esuk-esuk dipakani malah isih protes. Nang apa? Kepiye? Tuku kerupuk. Bok. Tuku kerupuk. Kira tuku kerupuk. Kerupuk. Wah, apik kowe. Kuku yuyuk nih. Oh, kuku yuyu. Ayo nak. Dul. Iba bunga ngatiku Suara. Nah, iki karo matur nuwun sedulur-sedulur Gupak. Nggih. Gupakan Trenggulun barang do rawuh rene. Oh, yo. injih. Matur Mirsani sembah ning nuwun kene kabeh, rawuhipun. Matur suwun. Nggih, matur sembah nuwun. Sugeng lunga. Aman suasananya. Nggih. Pokoke kebak pokoke. Kebak. Kebak masalah. Kok masak? Kok masalah? Kebak berkah. Berkah. Nyanding bisa dadi tombo
Ya. Karo Mbok Suhin sing miwiti. Miwiti. Go. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran anggolek sing tak sayang. Mobang-mobang ora krasan. Esuk awan nganti wengi. Tak sawang mencok neng abang kekangan marindik saka kagungan sarwi ngoceh dheweke ngae pencoan sayang tetep tak sanani sona pikane mulut tebel yo ayo yo iya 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 Agawe pikirku komen.
penarine latar ya kompak. Ayo Kompak manusia Matur sendok nuwun. sak rombongan. Sendok. Ya. Mular madang tek sendoke dienggo kabeh. Jenis sendok bebek iki ora tinggo maem. Oh nek bebek nglangi. Ah, iya. Sendoke nek nggon sop. Niki mau pamundutan saking para sederek ingkang ngersakaken Nggih, podang podang kuning. kuning. Kodang kuning sampun. Ya. Pokoke dipinangkani kabeh kok. Nggih. Heeh. Men ya kudu kumanan wektu. Niki kula tak maca WhatsApp. Wah, diwaca. Nggih, pun waca. Iki santai wong agek jam 09.00. Wah, iya. Sugeng dalu kagem Mazda terus semangat dados abdine budaya mugi budaya dados piandele bangsa nyuwun lagu manut kalian karemenan panjenengan. Ya nggih. Karanganipun sinten lagu manut niku? Tegese iki napa-napa kersa. Kersane lho. Dadi kula pinangkan kula aturke sesideman. Saking kula Pak Sugiono Tangerang sawere transfer Oh, saking Tangerang. nah 100.000 nggih. Terus niki enten meleh saking Pak Untung Abikom Indonesia Mbak Retno Wonogiri request Mbak Mega lali janjine mugi dalang sehat dan sukses selalu amin. Amin. Sawere 150.000 transfer. Ya alhamdulillah. Kok ditransfer bang, kok rak melumpuk. Ndang nggih. Bejane dhewe-dhewe. Oh iya, aja meri. Aja Rezeki iki wis Lah, ana. nggih. Empun nanten sing ngatur. Nggih, langsung mawon anu gubuk asmara riyen. Oh, gubuk asmara. Pundi kang kapure ngaturaken? Niki adik. Iki jenenge Dek Mega. Oh, Nggih. Iki dedek kecil. oh ning ketok merbawani Oh cilik. iya aku ya gumun. Soale lenggah iki cedhak karo dalange apa ya mergane. Ya, Mbok. Lho rasa wedi. Napa to, Mbak? Silau to. Terus Terus Pak terang Enok mawon. Pak Demu ino. Iki Pak D ra apa-apa. Sedulur. Nggih. Isih trah. Kabeh kok terah lho. Hah? Kabeh kok terah lho. Ayo kabehne donya iki kudu seduluran. Ora Nggih. ngoten. Lah kula niku nimbulke rezeki gitu. nggih amin. Nggih leres. Lah iya. Wong kula niku alih Mbah Siono tunggal bangsa kok. Ora bangsa. Berarti iki megahi putune sampean. Nggih. Ambok disangoni. Heh? Disangoni. Ya nek nggon kuwi sok ngedoke seduluran. Kok iso? Duit ki nek anu marai ora apik. Kok ora apik. Ora Sing apik penting kok dongan, tampani. Ora apik kok mau kok tampani. Aku ora nampani lho mlebu sak dhewe lho. Oh iya sing ngesake aku. Sak iki tangane. Iya. Enak. Iya, Dek Mega. Saderengipun ngaturaken wilujeng dalu kagem pundi niki? Cedhek. Cedhek. Ora wong daerah cerake dhewe kok ora apal ora. Sap. Kulino nang luar. Lah iya. Luar angkasa. Yo langsung dibawani wae rasah wengi-wengi. Nyingkar nyingkur. Ngapa mon tak Napa to niki aku? Lah wedi ta nak? Eling-elingane kene. Wah, aku ya Lah wong beda. aku anggere amor ya gila. Lah kok nang Aku aku kok gumun dalange cilik ndelah generasine sinden. Iya, cilik-cilik. Ya, cocok banget, ta. Aku melu seneng kok Nggih. mingkar-mingkar. Simbah ki wis jenak. lah senak nang ngendi? Lah sing bener iki ngeten iki. Ah iya nek kok sampean arep buas ki yo Ora iso. tok angeh kelakone. Lah nggih niku sing leres niku kagem pemuda-pemudi. Nggih. Ikut melestarikan budaya, Budaya. ya toh, Mbak. Iya, bener. Jauhi narkoba, cintai budaya, Ya. taati perintah agama. Pinter tenan anak wedok. Salam budaya. Lestari budayaku. Salam budaya. Lestari budayaku. Ah, semangat kabeh wis bar mangan kerdusan. Urung ngono kok ya. Wong to. Ora Rada, tek. rada. Wiwitane nyingkar nyingkur. Apik. Kok Kaya ngantuk. kaya jamanmu biyen ya, Bu. Kowe Zamanku biyen ora ngene iki. Dek enom kowe iki ya ngleses ngono kuwi. Wah lha yo koyo Mbak. Saiki bareng tua kok ora karu-karuan. Wah. Mbak dhisik ndek enom niku nggih. Lho. Nganti ngerti nom-nom Wah. kuwi lho. Mbak kula Dadi primadona. ya. Kok primadona? Apa Maradona? Maradona. Primadona. Kuwi dhisik dadi buronan polisi. Lah iya, Oh apa nek kuwi kan? nek kuwi aku, Mas. Iya. Sem
yen keh mutar. Sisih mriki dereng dian Pak, enggak. Tak jogene. Jenengan dadi tukang laden wedang. Oh, bintang tamu ngatur konsumsi. Ora apa-apa. Nyambi Lah kita kok, arep Mbak. kosomen mumpung aku ora nembangke tak jogene. Berarti Joge, Dik, joge. tak joge Gede. Wis kowe engko tak curi wae. Wis sing urungne. Ade. Oh, iki engko nek ora njaluk imbuh, ngati-ati lho Pak Panitia. Sesuk nek ra diundang bintang tamu ndagel, Nggih. bintang tamu konsumsi. Ayo tukang ngecor wedang iki ora apa-apa to. Ya diteruske. Ya, teruske. Kayak ngapa to ngomong bedil barang di center iki lho? Bedil. Heeh, lho, murep ta? Lho, dileseri iki. Oh, langsung. Oh, karep Lagi pengen supit. nginjen kuwi. Arep supit kae. Kok Supaya dileser. Ya. Lelampahan kang wuri. Ini ngapa ya? Dincer kok kono kae lho, kae Loh, kae gitu. kono. Di laser kok mah ngogel-ngogel ra karuan. Lah kok nek kena ya. Kena jantungku. Ya dintekke. Dintekke ndak wadang. Ndak segone nange. Heeh. Ngintip. Tresno tulus nadyan nengku buk asmara. Ya. Mamundutan gubuk asmara. Langsung ke seragen bae. Nggih, mangga Mbak Cindy. Numpak bis. Ya. Wong loro. Nggih. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak Catetan sajroning ati Wah, apik jebule suarane. ora bak. Kowe dadi bojo mergo leren nang gubuk
oh Sampun katur. Gubuk asmara sampun. Lincah-lincah kabeh. Jian ke penari ning Nah. ati meleng-meleng kaya adus lenga lho. Lah iya kaya adus lenga. Ngati-ati sing nang ngandinge. Endi nyanding endi? Udah Tetesan kegoreng. keringet. Udah kegoreng. Bapak. Iya, semangatnya luar biasa. Semangat. Ditunggone yange barang kok. Yang siapa? Heh? Yange jenengan to? Oh nggih. Angge. Anu niku senes yang Sinten to? leluhur. Udah leluhur ta? Ampun ngoten. Nggih yang Darti. Pepundene awake dhewe. Nggih. Mbak Pripun? Lia ugi rawuh sugeng dalu Mbak Lia. Nggih. Wis suwe ra ketemu ro Mbak Oh, Lia. sampean biyen ya sering pinanggih ta? Weh, wiwit cilik Dadi kanca dolan. nganti ra gede-gede. Antara gede-gede. Oh lan dalan. Tenan nang Lebak nang Lipar kono. Aku tau nang kowe belike. Tau diwedeni wong waduh. dhuwur. Kaiki ora medeni dasare kene nunut adus kok ya sampean wis sing keweden. Nek saiki wis kepenak dalane. Oh, nggih. Biyen ki Kepenake. anggere rono metu tengah ngalas. Anggere wis surup melayu aku. Nggih ta, Mas? Wedi apa ya coba? Ayo surup-surup nang ngalas. Ora sampean wedi apa? Aku Ayo. nek Wedi setan ta? Eh? Wedi setan ta? Ora, aku dhewe setan. Setan kok wedi setan ya ora lumrah. Nggih, kados pundi menika sampun dipun pinangkan. Iki wau Pamudutane akeh tenan nek iki. Gue Karo kathah. gara-gara. Nggih. Ya engko sing klasik-klasik Ah, iya. Nggih. Ki ana anu ki lali janjine, wah aja ngedeke mega meneh. Kok genang-genang to? Engko nek goro-goro mesang lho watu walah nganti keringetan dadak dirapi. Kaya ya. Lah niku Rumah ngeyel. aku oleh perhatian banget. Ngeyel kula kandhane ngeyel. Lah ngeyel oleh ngandani Kowe yo ngeyel. kowe iki rasa dandan, kowe ora dandan kowe wis ayu wae. Eh. Jian rumah saku. Iki agak SMP. Iya. Aku nek SMA ngrentengi. Oh ngerentengi padahal. Tegese ngrentengi walang. Ora ngoten. Ora wae. Ora wae. Aku ngerti kok ya. Serawean. Anu caping gunung niki wonten pamundutan caping Oh, gunung. ngaten. Setunggale podhang kuning wau. Ya. Kathok lepis. Idolamu. Ah, iya. Ngisore iki diseseti lho dadi Pripun? ora. Oh, ku jaman saiki kok ya. Saben wengi. Oke, masa ya eneng sing Ah, glodipal. kirongane lho ora percaya. Ning tenani Ini lho. sampe tenan kowe. Coba kepiye ke mulai. Le semar piye, Bro? Wis semar ya. Ora Kok ngono. sanggup. Nganti kok sanggup ngono. Nano ye. Oh ditunggoni garwane malah kendel. Lah aku ki gur takon saben wengi Pancen nano kowe biar iki gur golek ngancani masalah. ye. Pun kandel mawon Kang Mas kowe ka Mas Joni. Ah nggih. Ya saudara Jakne. Biyen tahu elektrono lagune kok ndak pundi terus aku biyen. Ndas Aku mundi. keblasok. Nyawa kona. Jenggleng, Mbak. Ya seru tenan. Seru tenan. Semangat. Jangan cara sepo ning kudu energi. Kudu ngoten niku. Sampeyan Lah. kudu jumbul. Oh, mubul. Mumbul. Kok menek kene iki ora kono. Kok menek kene iki. Ora, tak mancik son kae apa? Lah men ketok piye no lho. Aku kowe kulino biyen aku nek ketoprak salto e. Mu sampeyan niku. Wah. Lah kepengen nyoba apa piye? Ping telu nek aku ki. Wing. Wing kari dhewe. Wing. Bol Lah aku. kok wing-wing? Aku ngerti-ngerti tekan rumah sakit. Lah Ambulan. kuwi jenenge penghayatan. Iya. Lah iya. Ambo aku wis ra sadar kok. Ayo. Wong ngerti no, wah jan apik tenan Sira-sira. saltone. Eh? Wah apik tenan saltone Mas Apa Yono. apa aku nglengger seminggu kok.
Yo. Yen memajang. Ya iki dalange iki. Weh. Iki dalange iki. Jebulane kalah awake dhewe. Sapa ya? Dalange iki lho ya. Oh alah. Oh, mbecekke rasa. Kelawar kuwi kelawar kuwi. Kelawar. Udu. Udu. Aku apal nek kelawar. Cilik kok nek kae gedhi. Wah lah versi wis rabi kok. Among karo janur kuning. Hati-hati. Pas kulino ngepas. Kumpul ora mau. Wis nek kowe ora njodir wis wingi awe Vertigo ya. Kembang wae watun gunung alon. Megap. Dene sing gedusur. Mbah, mumbul. Alon, alon Mumbul. Mas Ipung, alon. Tekno tabuhe loro njut semangat. Loro kok ora madras kok. Engko nek le nuthuki kleru lho. Wis semangate nek ditunggu gawarane. Wah, kaya cakil. Dadi gareng. Pak Kasewon. Aja lho Mas, aja tenan Mas, aja ya Mas. Mbok yo alon-alon nek semangat sithik ta aku. Aja lho Mas. Aku seneng nggon tik-tuk. Panas. Udan. Panas udan. Aleng-aleng. Ora. Capek. Ora gondrong. Gunung. Ya arep parikan apa arep jula-juli? Ora aku ora gondrong ki. Hah? Kok ora gondrong? Gah aku. Kali sinten? Ora gondrong kowe. Ora aku kur nyilih kok. Aja ngono. Karo mbahku kae. Ora apa. Yo teruske. Iya. Wes menggeh-menggeh. Vertigo. Wes terus. Oke, kan terus. Terus Mangke, wae. Nadyan awadon sarta Suara suling kumandang sarante. Sedang ekalakon. Sedang ekalakon. Endo maneh banyu. Iya.
Nggih. Pun. Wektune isih suwe santai mawon. Nggih. Ya. Rasah kemrungsung. Mboten sak kemrungsung. Kula ajeng goleki apa pamundutan sing terpendam. Lah mbok dhewe disiarke wae radio apa? Kok disiarke pripun? Nggih enten pamundutan. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Mas Dasar rombongan nyuwun gending aja lames kagem warga Jrologi lan Pak Harino ingkang nembe kerja bakti wonten lapangan poli. Oh, dalu-dalu kok kerja bakti. Lah yo kerja bakti iki aku nek kerja bakti bengi kok takono Lah, bojoku. nggih. Sing apa? Ya wis seje lho iki. Loh, tegese resik-resik lho. Ora. Bedol Lah suka. apa? Ilangi cawang lho. Ora. Alah, Ayo karang ya selane mau nek bengi ya Kang Lah ya. iya. disogoki ngono. Hah? Ya sakarepku to. Nggih. Ngersakaken menapa? Aja lames niki genten. Pak Marioto ngersake Sideman dukuhe Pacarjo sok tanggal 5. Ya. Ning kirangan niku jenengan dicakno mboten? Terputi. Teng anu njelok. Ayo elu. Wis tenang wae, tenang. Anggere tenang ki Pengen mesti kowe ra dijak kok. Lah. Tenang nang omah. Setengahne ngono, tanggal 5 malam 6. Heeh. Nggih, terus iki enten pamundutan saking Sumatera Utara. Wah, tebih sanget. Nggih. Ngersakaken lagu Putra Nuswantara. Ya. Iki sing pundi sih ajeng dianu wong iki pelok padha-padha pelok. Ya, Tintingane. jolamis mawon. Ngangge bawa mboten? Ngagem apa? Sesuwe kok. Suwe tekan jam 6 limbukan. Nggih. Men kruyuk lawer. Dhuwure lek, Hah? dhuwur. Ayo ndodok. Ya cendek. Adane jaman lames. Lah iya. Dene swara sepuh niku sae. Ya, kula niku nyuwarani bojo kula purek kok. Tenang, ora nyelot entek. Yen kowe seneng lamis gampang kena ing bantu tumraping serawungan mung welingku aja lames iki teng royong nyuwun tulung Mbak Cangik ing keri dhewe Non. keri dhewe Lah kepripun wong kula ora Pengen. apal. Ora apal. Hah? kula niku kangen kalih suarane jenengan lho nek Walah. bowo Lah kula nek nyoro pelok ora iso. tenane Gaya tenan. seneng lamis padha karo deman citra Ya
Ya men di minangkani pamundutan. ewangi karo Mbak Anggi. Ya monggo. Heeh. Aja deman-eman. Sing Enak. ndi? Nggih sing iki lho Enak, sing. yang penting. Wah lingguane kuat. Ya. Kene-kene. Nggih matur sembah nuwun aja lampes pun dipinangkani. Ya. Nggih jenengan anu dua anu apa bintang tamune memang apa istirahat sik. Oh nggih. Mesake wong sesepuh ki nek ora. Kandhane kudu dieman-eman ngeten kersane awet. Berarti ngerti nek aku megap-megap. Kula niku ngerti sih. Iya, bocah. Diwalik. Diwalik selendro. Nggih. Ya men Ngombe nok. men ngermikse men kanggo bokonge iki nggo lingguh men kanggo. Ora njaluk pangku to, wis kono wae. Wong aku nang mburi kok jaluk pangu lho. Aku njak sok rumangsa. Ya. Yo Mega ngadeg yo. Ngadeg Cahayu yo. Mula Mbah Seono kon tenguk. Tak kon Tonton dhewe. tak kon dadi obat nyamuk. Iya. Rasa meri. Pripun Mas Da? Hah? Pripun? Ya iki mau kan ana pamundutan Sideman, urung dipinanggani gitu. Ajeng tanglet kula niku. Takon piye? Jenengan ki remen coklat ta? Seneng, Yakin? seneng wae. Apa arep ngeki? Iya dong. Ya, ini. Bilang sik. Makasih. Sing Dik. apik. Makasih sayang. Kita tekan kemah tak kulkas. Engko belekke ya. Hah? Engko belekke. Oh, bajigur ora sida. Awake dhewe rasa ngrusui cah cilik. Kowe njaluk apa, Bu? Aku ora njaluk apa-apa kok, Le. Melu-melu. Ya wis kono. Tak meneng ya. Kesel aku. Lah iya. Mang Wiwiti Mas. Hah? Mang Wiwiti. Apa iki? Bawa Sideman to? Nggih. Iya. Wiwitane Ya gelem nyuara ta? gelem slendro ya. Ayo nek karo kuwi genah gelem nek karo mbokne moh. Lah pelok e kula ki. Awi dong romane cah nom ki. Aku mbiyen ya ngono kok. Kandhane. Yo kek kowe. Derek piye kok tamat-tamatan iki? Ayo krungu bisiki kae kok. Bisik-bisik kepengin. Heeh kae. Merencanakan kingko ngene. Kira. Bagus kang olah budaya. Yo. Aku e. Iya. Iya. Sowan menyang kutha gedhe. Kutha mesra. Lah genah. Lah pripun to Mbak iki ngewel lho iki. Ngewel ki lah ngopo wong biasane ora ngewel lho kok. Ya mbak. Kowe meneng osik ya. Nek pengen ki omong, kok tak deke fragmen gentenan. Ya ora usah.
Kang saking woker ngewewe gitu kepengen ya Arang jak ilang tedenge, Nduk. Drejes. Wis iki sing ngopeni aku, Nok. Wes Lewat aku wae. Anggere weruh kok ngene iki kepiye iki ya? Hati-hati Mbah Seono dicencang Mbah Seono. Wedhus apa? ayo Mas Da Kae Rusbandi melu guyu kae. Ana ta Rusbandi Cakepane apa iki? ngedram. Hah? swara kurang Swara kurang. Iya ora usah ngajari. Aku ki kur ngelingke ya. Oh cacile kok galake ra lho. nggih hak niku mula kula gering lho Mbah Hah? gering aku Mula Makane iki arep tak lemokke ngono. Swara kurang permana ning wasis ngurung. diawek-awek tenan iki. Ora ya jan aku nek ngomong ngene iki. Mas netes wae Nek cah cilik sing ngeloki ra apa-apa ora usah kelaran aten. Tas cilik ki ngapa-apa luwes kok. Iki dudu weh ya weh kok tekan ngendi-endi. Angungrung marang bendara Sulestya pijer ngincangake alis Iki perlu koordinasi nek iki. Ji, loro, telu. Terus tresno sesideman. Lah ngene iki kok perlu koordinasi, mergane ora koordinasi mengko ora kompak. Ora kompak tuh kedandilan. Ayo, Nduk. luwih becik patenono timbang perpisahan ringkiakan selisnya rimang disambut konco marang kula Suaramu apik. Dijaga ora ngiler.
Kowe tisu iki. Piye? Wis sat tok. Sat. Popame mati. Dinggono. Aku sampean iki pengen dahar kacang yo ngeyel. Ora aku. Ana kuwi amit 1000. Kaya wong bal-balan ki. Oh, lah ngapa? Aku tak emplok, tak lebokke kene mrono. Akhire brojol tengah gul. Dimut. Sak Sing mangan yo. sareh, sing Iya. sabar. Aja dikasih wong liya lho ya. Ora ya. Iya. Aduh. Kowe ra ndrombani ngono iki dadi wis aja merusak rumah tangga orang kowe. Nah, sapa sik wis bojo iki? Rumah tangga barang iki. Maksude kuwi lho wong loro kuwi lho. Alah kuwi karo mancing kowe iki. Mancing. Ndek bojo urung to jane ngono kuwi. Dong aku. Lah yo dong wong iki kancan PTK. Oh, ngono. Ah iya. Oh, aku ketrung sekolah. Urip ana kota iki Gene suaramu ki apik. Kebiyen lah. Lah niku watuk men mboten fales kok. Watuk ning larasane. Ning patete. Iya. Ra omong aku ndak ngoweh. Wis kono. Enggak, Mbah, enggak. Anduk ana apa nak? Urip ana kutha wah, bengi kowe ketok beda kowe. Bentene? Ora padha. Lah nggih, bentene nggih napa? Heeh, beda. Wah, beda beda. Ora lah wingi pripun? Wingi kok iso saiki iso beda iki. Wingi iki gur meneng wae. Lah nek kok nembang mesti ya nyuwara ya Pakne ya. Lah mula niku nek ora dijak urung rampung ngomong iku. Meneng wae nek ora dijak. Nek wingi iki Rebo, iki saiki Kemis. Sampun nggih, love you sak bager. Oke. Love you tuh telung bronjong.
Diombe obate men ora watuk wae. Wih, kok perhatiane kaya ngono Ayo ya. kaya ngono. Kowe aku nek karo sapa wae niku kaya ngeten iki. Oh, lah nggih. Biasane ning omah ra ono memperhatikan, dadi memperhatikan. Nek kula sehat iki didum. Oh, lah nggih. Tips hidup sehat niku pripun? Ora ming meh gathok, kuwi Mbak Anggi wingi iki ya bar anu nandang Bar batuk. gerah Oh, nggih. nggih. Suarane ilang nih ya alhamdulillah wis Sehat. sehat meleh. Kula sok senam. Senam ben sehat. Mboten entring banget. Hah? Iki hubungane karo watuk kok. Karo seneng. watuk kok senam. Lho, engko nek terus mengkis-mengkis ra entek. Ngajari ra bener sampean ki. Aku ki ya waton ngomong rumah sakit. Kok celap-celup. Nggih, Nggih. kados pundi Mas Lah Dan? mboten kados pundi-pundi. Badhe dawuh malih. Nggih sampun iki wekdale pun keliwat ukur. Nggih. Nggih, nek wonten lepate tiyang sepuh nyun ngapunten nggih. Nggih semanten ugi. Dik sapa? Dik Yusuf. Nggih, semanten ugi. Lancar selalu Amin. nggih. Nggih namung derek memuji kemawon mugi-mugi. Ora kenal aku. Warga masyarakat Asem. ing Jedres. Tes mriki Jedhes tansah wetan. kalis ing rubeda. Nggih amin jedhes wetanan jedhes Tansah kulon. manggih ayom-ayem tata titi Amin. tentrem. Amin. Yo. Taun ngajeng saged pinanggih malih insya Allah. Nggih, ya nek bintang tamu jeneng. Ayo, Lah ketemu niku mboten kok kudu munggah panggung. iya nang isor panggung. Nang ngalas barang. Weh, aja nang alas. Ya nang alas rubung Oh lah semut. petani kok. Mah rubung semut. Elektron. Elektron Nggih. ora kowe-kowe nggih. Matur sembah nuwun wektale ndherekaken Sugeng Guntur. Semantun ugi nglanjutke sing dadi ngendikane Mbah Yono. Semanten ugi kula minangka cah nom. Nyuwun pangapunten menawi kathah lepate, kathah gladuke, kathah wani karo wong tuwa. Mboten napa namung kangge pangliput. Nggih, leres menika leres. Ning ya laru ya. Wes mesti iklaske Nggih, bae. ampun nggih. Ora Nggih, jalan matur tinggalan. sembah nuwun. Nggih, nggih. Sami-sami. Kathah lepat nyuwun pangapunten linebet Siap. dinten riyaya. Hah? Nek dadak njaluk sangu, wis ditutup kok omong wae. Iki nggo tuku anu. Sesuk neh. Nggih, sesuk neh. Ayo Nduk neruske lakon.